rumangsane apa? Tembang penak-penak kok bablas sarung jagung. Ha witekno ya piye? Awang ya mau request sarung jagung barang. Aja kesuwen to, Le. Wis tutup nggonmu. Gegojekan nggih, Pak. Pandhawa Yaga mulung mangung sring prasata Kurawa ngambek ongge Srakatite Mera layo jagung Praratu Werkudara. Siadi yen to tak penggak, yen to pun Kakang ora nglilani sartaipun Kakang ora nayogyani ya aja budal. Jernyatane ibumu ya Bibi Kundi ya Ibu Kundi wae ora mengestoni yen to kowe nyemplung segara. Monggo nggonmu nyemplung segara mung ngupadi kelan apa sing mbok gayuh ngaran Wahyu kas utawa ngilmu kasampurnan ya kawruh sangkan paraning dumadi. Werkudara, ananipun Kakang menggak nduwa karepane Yayi Werkudara kuwi merga pun Kakang tresna kelawan Siadi ngeman kelawan Werkudara. Wah, digondelana dikaya ngapa? Taunana windanana yen to durung kelakon panjangane Werkudara. Sengara aku mundur saka geguntur mendho saka pangrerempa. Kakang Mas, mbok klaturi ngeman dhateng para kadang Pandhawa menawi ngantos sak mangke para Pandhawa kecalan madu jengandika Kakang Mas Jodipati. Lajeng badhe kados pundi durungipun para Pandhawa awit para Pandhawa ingkang sampun kecalan inggih menika ingkang kedungga saged damel sarana santosaning para Pandhawa. Kakang Mas kula aturi sak mangke meper mobal babaling kanemson sampun ngantos nglajengaken lampah jlamrung wonten dawuh bayi ngerti mawa. Wah, anane Werkudara arep ngupadi ilmu kasampurnan kawrusakan paraning dumadi iki ora kok tanggo karepanku pribadi. Turta yen to pancen Ibu Kundi ya Kundi babu ra mangestoni padha karo ya padha dene Kundi babu wis nerak marang sing dadi walore dhewe. Lho, lire piye kok kowe ngomong kaya ngono kuwi piye? Siadi kok teko mestani yen to Ibu Kunti nerak marang walore dhewe. Sebabe apa? Coba sing dawuh kelawan Werkudara supaya Werkudara nuhoni apa sing dadi dawuhing guru. Kowe ora kejaba mung ibuku Kunti Talibrata. Iya, kejaba sing saka kuwi. Ibu Kunti kuwi mangestoni nalika semono nalikane aku arep sowan ning pertapan Sukalima, aku dadi sesmaning durna bapakku Ibu Kunti mangestoni. Nanging kena ngopo? Bareng saiki aku arep gayuh sampurnaning urip lan sampurnaning pati. Ya kasampurnan kawrusakan paraning dumadi kuwi apa? Aku durung mangerteni bab ilmu kuwi. Lah kok teko karepanku malah diduwa. Tur meneh kekarepanku nggon kepengin gayuh ilmu kasampurnan iki yen to kelakon ora tak nggo dhewe nanging dayane bakal sumrambah mring para Pandhawa Kresna Kawaju.
Raden Prayitna semuri reseka balik titi yoni gandula yani Trisunya Purnama sasi Gilar-gilar semedyan ing tengahing latar nuwun sewu Ndara pancen watekanipun Kang Raka menika kados mekaten nika kula niku momong wiwit tesih wujud bungkus angele ra kira-kira mong-mongane angel mbasan pun medal saking sak jroning bungkus Kang Raka niku nek ndek kekarepan ora iso gek nek kon mundur ora iso gek nek kon duwa ora iso diduwa ora iso dipenggak Kakang Semar kepiye yen to kahanane kaya mangkene pun to sedaya ingkang kelampah lan sedaya ingkang dipun lampahi dening para Pandhawa menika kula aturi pitados kalian Gusti Ngarya Loka merga sedaya menika namung saking ngarsaning Gusti lan sedaya badhe wangsul wonten kersaning Gusti ugi Ndara iya nggih mula kang saking mriku sampeyan niku kedahe malah nyengkuyung kudune malah nyengkuyung kalih lekase Kang Raka Jodipati Arjuna wonten dawuh Siadi kuwi dadi panengah Pandhawa iya to inggih Koko Prabu kadangmu tuwa Jodipati ya Siwerkudara kuwi siswane Begawan Durna inggih kamangka Pandhawa 5 klebu Siadi Madukara kuwi uga dadi siswane Bapa Durna ya pamanku Mbayana kena ngapa kadangmu tuwa dijlomprongke karo gurune kok kowe meneng wae tanggung jawabmu nang endi Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang pawe kandrung saparan kadruwa kerma yak mayek saking yas balewara mengke riyen niki kok malah kahanane saya ruwet saya mbulet saya until kahanane lire piye Kakang mriyen Ndara Werkudara sing adreng merguguk ngutha waton mboten kenging dipenggak mboten kenging diduwa mengke pun nekat budal iya sakniki pun arep nyemplung segara monggo wau pun dielingke kalih ingkang ibu inggih menika pun Ndara Gusti Ayu Kunti bilih nek ibu mboten mengestoni nggih anak mboten kena mangkat iya Kakang pancen bener lah nggih ning mengke riyen Ndara Janaka niku nek pun kebrongot nuwun sewu mbok paribasan dewa medhun Ndara Janaka ora wedi sebabe mboten kok sebabe kula niku momong Ndara Janaka niku pun kecilik kedereng lair pun kula omong ngoten momong Ndara Janaka niku ketesih wujud cetul pun kula omong dadi kula ngerti watak wantun pambegane Ndara Janaka ngoten ingkang rayi Madukara niku nek pun kebrongot atine pun kobong mobal babaling kanemsun pun mboten iso dipambengi nek mengke enten napa-napane kula ora melu-melu aku sing tanggung perkarane Kakang Aja meneng wae kersanipun kon piye men ndaramu totke dibagi tugas Gareng karo Petruk nyang Sukalima nggih terus aku kon nang omah ora kowe melu aku waduh nanti
Tak jak ngetutke Ndara Werkudara ning segara. Segara Kidul. Ah ya mbuh mengko manut Ndara Werkudara. Sik. Endi dhuwitku, Mas? Aku nek ora sanggup ngudit ki, wis arep ngidul kok. Yo budal. Brengkut nggawani tas ngiwonengen. Dit. Nek ngopo ya kong sanggup ngudit barang? Segara Kidul e. Krakal apa Parkus? Wis. Mengko manut Ndara Werkudara. Ya. Ya terus andem kami. Ayo. Ing samudra tumekeng wendes alon kegulungan wong ing wah iki segara ingkang tahu pati ingkang aran segara Minangkalbu ora sranta rasane atiku yen ora gage nyemplung. Wah, Babu Gundi, apuranan anakmu, apuranan Werkudara, apuranan Bratasena, apuranan Wijasena yen tokeh kaluputanku karo Babu Gundi. Dimas, mandeg dhisik Dimas. Yayi Werkudara, Yayi Bratasena, Senggana kakangku ya Anuman ya Mayanggara. Wah, nduwa karepanku. Kok sik ora kok pun kakang arep nduwa. Nanging pun kakang ing kendali sada sartane kadangmu. Jajak Werka iki mung arep ngelingke kelawan Yayi Bratasena. Iya, Dimas. Adhiku aku ngeman karo sira Di. Mumpung durung kebacut luwung baya wurung napa kang dadi panjang kamu. Mau ora ngono kok. Lah piye? Bratasena, apa? Aja kaget aku sing mrepeki kelawan kowe. Aku mau ngarep ngelingke nggih. Iki segara dudu kok papan ingkang lumrah. Kowe kuwi ora betah mapan ning jero banyu kok tuk arep nyemplung ning jero banyu. Pun Kakang wae sing kulino penekan turut ngwit saiki jeleh penekan turut ngwit. Genti penekan turut tower aku saiki. Wah kok mana ora. Mongane celemongan jane ora munyuk putih. Ya arep duwe karo-karepanku. Wah. Taun nono winda nono jenta durung nguncat nyawari Werkudara, durung mandeg nggonku ngupati. Ngelmu kasampurnan. Nek ngono si Adi nekat tenan, nekat. Nek ngono si Adi ora kena tak kandhani, ora kena.
Kowe sapa arep ngandhani karo Werkudara? Werkudara sing duwe ya mung aku dhewe. Sing ngerti marang kananku ya mung aku dhewe. Ya. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Mangkato. Tak pangestoni Yayi mangkato. Wingira. Oh. Wis meh prapteng palastra nenggiri Sang Werkudara ya Sang Bimasena sinaut dening naga Manemburnawa bawaning samudra kidung denya nyembadani kruraning naga nalika semanten pinulet angganya Sang Naga kongsi kemput yekti mustan bisa nglawat Ri Sang Bimasena saya seru pamuleting naga denya anguntapake patine Ari Sang Bratasena kagiat kadara kasan Ri Sang Bima pusakaning Sang Werkudara kang aran Kuku Pancanaka nalika semanten dadya modot sakilan gedhene tumanduk ing caksuning naga kendho pamuleting sarpa tanggap Ri Sang Bayusuta sinebrak tutuk ing naga kuwanda sigar dados kalih kaget rasane atine Werkudara naga sirna ilang kuwandane tak gedhewake
teko sampengku aku ora eling papan dunungku ana ngendi. Lah kok teko aku ketemu karo wujuding bocah bajak. Nanging aneh sunare ana lai nyuremke sorote Sang Hyang Pratanggapati nganti kaya golek kencana. Wah, sapa kowe? Lah kok teko dadi parbawamu gegirisi gawe giris atine Wrakudara. Oh, Mas Trama Sidam sekaring bawana langgeng. Kula Bratasena. Ya Wrakudara. Mestine jeneng kita durung sumurup marang panjenengan ulun nggih. Lamun jeneng kita arsa mangerteni ya ulun iki sejatine kang ngasta wiwara gegayuhan kita. Wah, luwih elok sartane mokal dene lagi iki ana bocah bajang teko ucape gawe tato atine Wrakudara kaya paran aku iso percaya karo kowe ning atase kowe mung bocah cilik lah kok teko ngaku sartane ora tata krama karo aku sing luwih gerak. Mengko dhisik ulun rak wis paring dawuh yen to ulun iki dewa ingkang momong lawan jagat kita. Bratasena. Yen to jeneng kita nanjihke lawan panjenengan ulun iki sapa? Ya iki ingkang purba kayuwanan kita ya ulun Sang Hyang Bathara Ruci. Apa buktine yen to kowe ngaku ingkang asta wiwaraning Bratasena? Wis padakno epek-epek ulun kang minangka tandha yekti sapa ta sejatine panjenengan ulun. Nggih Wrakudara. Sewu lepat aturipun ingkang abdi pun Wrakudara kula nyuwun pangapunten pukulun teka boten winten babar pisan kula malah saged pinanggih lawan Paduka Sang Ruci Bathara. Wah, kula ngaturaken sembah kula kunjuk kula Ruci Bathara sembahan kula. Ya ulun tampa nadyan panjenengan ulun wis datang kasamaran marang krenteking ati kita marata sak mengko manjinga ana ing guwa garba ulun ya ing kono dununging sedya kita. Wah, tangge kelampahipun akhiripun kula saged manjing wonten guwa garba Paduka sejatanipun bobot timbanging wujud boten timbang menawi Wrakudara kaliyan Sang Ruci Bathara. Bratasena wonten dawuh ayo kaduk mangenan sifat aja kaya mangkono aja ngempuke watu ngatoske banyu nggih. Aja kok jeneng kita nadyan jagat sak isine kanggo melar yekti kamot ana panjenengan ulun. Banjur jagat kelawan jeneng kita kuwi gedhe ndi coba mula tumrap jeneng kita kaya wis luput saka prabaning jagat. Marata ayo kulup kaya wis teka titi wanci sira nyumurupi gelaring jagat panjenengan ulun. Istaken dawuh pukulun.
Bratasena, kula wonten timbalan. apa ingkang jeneng kita sumurupi nalika manjing lingga garba ulun? Bungulun. Nalika kula mapan wonten garba paduka babar pisan. Boten samarepsaken paraning kiblat awit peteng dedet delimengan. Yaiku kang sinebut alam peteng nggih. Apa ingkang kita sawang ingkang mboyana cahya lan sangka peteng dedet limengan. Iku kengaran alam peteng. Alam peteng. Iya. Dene srana bisane padhang kudu percaya marang Kang Maha Wisesa sartane mituhu apa kang dadi perintahe. Iki Banjur jeneng kita nyumurupi apa nalikane tingkem netra kita nalika mapan ana ing garba ulun. nalika netranipun kang adipun Werkudara tingkep awit sangka bingung lan ajrih nyumurupi kawontenan ingkang peteng. Kula nyumurupi samudra gung kang tanpa winates. Yaiku kengaran wahananing ati nggih. Sabanjure jeneng kita nyumurupi apa maneh? Wonten cahya gangsal perkawis punika wujuding menapa? Yaiku kang sinebut Pancamaya. Wahananing jantung yaiku pangareping sarira dene kang urup werna papat kuwi werna abang, ireng, kuning lan putih. Kuwi mau minangka dadi durgamane lampus. Bisa patining menungsa mboyan nunggal marang galbing midi dene seranane kudu laku tapa brata. Lajeng kula wau nyumurupi cahya mulung werni ingkang manunggal dados sajuga punika punapa Bungulun? Yaiku kengaran Abramarkata. Yaiku wahananing Hyang Wisesa, kawimbuhan wahananing mermana jatining rupa kang kadya retna muncar Abramarkata. Ana kang maya-maya iku yekti panunggaling dat kang misesa jagat gedhe ya jagat cilik. Lajeng sampage krana kathahing werni cahya. Wah, bingung manah kula. Kula kedah nyumurupi ingkang pundi? Mara wis padakna nggih. Pidhangetna. Sakliyane werna kuwi mau jeneng kita weruh apa? Wonten cahya kang kados tawon gumana wening mawa prabawa ayom ayem. Ya kang sira lati mawiku kang sinebut pramananing sukma. Kang kasat mata iku muhung permananing sih. Estine kaya simbaring kekayon, candrane kaya wayang kinudang, yaiku kang sinebut urip sakjroning pati, pati sakjroning urup. Bungulun. Wah, estu menawi samangke arep didangaken kula mapan wonten ing garba paduka. Tartemtu kula boten nedya wangsul lan kula betah manjing garba paduka. Mengko dhisik ingkang jeneng kita sumurupi iki mau durung dikeparengake dening Pestining Kodrat. Sabab jeneng kita mung wenang ngicipi kamulyaning urip lan durung titi mangsa sira murut marang kasit dan jati. Sira mboya kena nggih mangsa mangertiya kang sira lakoni kabeh iki mau ya kang sira upadi kang aran banyu suci Perwitasari apa dene sastra Jendra Hayuning Rat. Yaiku ingkang apa ingkang kita sumurupi kuwi mau nggih. Mekaten Bungulun. Ya. Wis yen mangkono sak mengko panjenengan bakal manjing sajugane nganggo kita nggih. Bratasena ya Werkudara.
karo gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul ana alas dadi wana. Oh, ya dalah. Ora pangling Janaka ingkang mungganing pecraban Sukalima nggih padha kanthi raja sapratamu. Bapadurna inggih wilujeng sowan kula. Lho, mengko sithik. Lah kok teko sak mengko. Kowe mengku sloga ingkang beda kelan padatan. Ana apa? Sowan lah kok teko dadi malang kerik ning ngarepane wong tuamu. Nuwun sewu. Bapa Panembahan. Panjenengan menika guru ingkang kados pundi? Menapa wonten jamak limrahipun ning ngatasipun gadhahi siswa kepingin gayuh ngilmu kamangka syarat serananipun kedah nyemplung segara menapa mboten naminipun menika njlomprungaken dumateng murid menapa mboten naminipun menika njlomprungaken dhateng gesangipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos sak mangke katiwasan lan katriwandan menawi Pandhawa kecalan dateng Kakang Mas Bratasena nyawa paduka ing dados ijol. Wah, ngosek nggih, ngosek. Janaka aja ngebyah-uyah ya kowe aja. Kowe aja njur menghakimi sakelmu dhewe karo bapakmu. Karo wong tuamu aku ki sing menehi ilmu karo kowe. Mboten hidup. Ngilmu menika kagunganipun Gusti Kang Maha Kawasa. Paduka menika namung minangka lantaran. Mboten wonten gandeng ceneng sambung rapetipun. Kalian menapa ingkang dados ngilmu ingkang paduka paringaken. Terus karepmu piye? Sak menika ugi kula nyuwun paduka kedah tanggel jawab nanggel perkawisipun. Awit Kakang Mas sampun keduga nyemplung wonten madyaning samudra. Ayo. Tutno lakune bapakmu ing Sukalima. Yen to iki mengko nganti Surap Surya Werkudara durung jedul saka telenging samudra, aku tak golek dalaning mati. Monggo kula dherekaken. Ngono kok ora percaya karo aku iki. Prapteng tepi ning samudra nenggih Sang Tapa Begawan Durna nalika semanten mapan ing wanci enjing Sang Tapa Begawan Durna angrantu dumateng timbul ingkang putra nenggih panenggak Pandhawa Sang Raden Werkudara Raden Bratasena dangu sangsaraning dangu dereng katon timbul ingkang putra Jodipati Sang Werkudara ngantos wekdal Surap Surya sak mangke ngemuti dhateng kalenggan lan derajat minangka brahmana menawi ngelincati mriki dados sumpahe teges tetel kabrah manane pramila amilalu lampus nawidatan kasembatan kang sinedya nalika semanten wis prapting Surap Surya Sang Tapa Begawan Durna ugi dereng nyumulupi timbul ingkang putra kedadak Sang Tapa Begawan Durna nglalu ing pengangkah arsa nganyut tuwa wonten madaning samudra kadrakasan Sang Werkudara. Ajar ana wong tuwa semaput disampar
Endi ya? Biasane tetek nang nggon kloso-kloso ngene iki. Iki sing enek ming wong mancing mah. Ah, coba kono kanane mbok menawa. Aduh. Pripun jan ajeng tumut mados pedotan napa? Rumangsa apa? Kae Bapa Durna nglekare neng kono mbok sampar mbok sandung. Weh. Nika wau wong to? Wong. Wah lah. Kula kinten nek iwak keli ya. Duh, mesake. Loh. Pun mentas, Den. Wis. Pun entuk banyu wangi. Banyu wangi apa? Anu. Apa niku Prawatasari? Prawitasari. Ah nggih. Prawitasari kok Prawatasari, Pak. Lah niki pripun kok iso njekakar ngoten iki? Wah. Durna bapakku arep nglalu. Nyemplung segara nganti ora eling kaya ngono. Wah, jan wis iki perlu digecek yadane iki. Ora pendhita wis tak entuti raine. Kok le manuh kurang ajar ora. Oh, mereng udara. Lole kentas waru gempel manyor-manyor cuk ning dungkul panu alas dadi wana. Oh, la calah. Durna bapakku. Piye? Wis kasembatan urung? Wis. Wis antuk banyu suci Prawitasari. Lan aku wis kepanggih lan ketemu marang Dewa ingkang ayomi marang jagatku ya bisa Hyang Ruci Bathara. Bagus, bagus. Pinter. Pinter kowe Werkudara. Ya, nek ngono seksenana ngger. Serana nggonmu bisa gayuh wahyu kasampurnan iki bakal dadi meneping rasa. Sartane kamulyanmu bakal pinardawa selawase urip, ngger. Yo. Arep nang ndi ta? Rene jatahe sampean. Jatah napa? Dibeleh. Kok dibeleh pripun ta? Ah, kaya korban wae. Sampean mau pripun sumpahe? Emah Dik Patik, emah. Buruk sumpahe sampean pripun? Nek nganti Bratasena kelakon gayuh ngilmune sampean ijole nyawa sampean. Mah. Mriki, engko to, penak-penak. Kan lenggah teng kursi listrik. Engko Kakang Durna. Mas Patih pilih tetel kabrahmanane napa pilih mati kepenak. Tetel Mbak wis. Pados solasi mengki ditemplekke mlenek gampil. Mriki riyen to, mriki riyen. Mengki riyen ku ajeng nyawang segara. Wah jan. Segara entah nggih Dik Patih. Lah nggih. Wah ciptaan yang maha kuasa. Lah nggih kok ya segara Nggih. Kayak pripun niki wau sidane? Napa? Kan lenggah teng kursi listrik niku. Mbak ya kursi wakil mawon. Kok kursi listrik senengane ora. Ampun ta Dik Patih, sedaya serana menika mengke kula padoske karti sampai kosanes kinarya damel ringkipun Pandhawa. Estu. Estu. Sampeyan ngomong karo ketap-ketip ngoten niku biasane sok ngapusi. Niki ora kok ngapusi, ning cen kula niku ciri ngaten niki, perjeh ngaten niku lho. Kok perjeh ora anane ora. Ayo tanggung jawab senane sampeyan ora. Sabar ta Dik Patih, sabar. Anak Prabu Duryudana pundi? Teng kedatan Ngastina. Pun, kula tak matur kaya anak Prabu Duryudana mawon. Lah mangga.
Kakang Semar. Kula sinuwun. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Lungeng gadhong rumamet wit ambil gading ana randha endi wis nembang kok endi ra menyang sendang medak nyangking mendong manuk podang kersa mah amen sok ning papa gedang nucuki waing kemundung nyucuki waing kemundung Yai Duda ngumbah sarung jagung kepleset kecemplung lungan gadul melu-melu nembange ngopo ora Kakang Semar wonten dawuh kadangku Bratasena wis kelakon apa Kang Sinedya Kakang nderek mangayu bagya kula seneng to kula seneng ingkang rayu Jodipati menika mpun mukti ning tesih kersa ngudi teges wis dadi lurah isih kersa sinau lan sinau jos teges sinau metane kahananing alam teges sinau ngapalke marang kahanane ya pambegane rakyat ingkang beda-beda saben wonge iya Kakang lho la iya iya usana panutupe ngatur mugia piyambakipun Bapak Muhammad Jatmika sageta istiqomah nggih ngemban kewajiban momong sangya para kawula wonten ing desa Tawang mriki mugi-mugi pinaringana gangsal lancar tebi saking rubeda cinaket ing kawidadalan kayiwanan warga ing desa Tawang sageta ngrembaka tetandurane didohke sekama mbuh tetanduran apa wae mbuh tetanduran tanen mbuh tetanduran pakarti sing prayoga sapa nandur bakal ngunduh iya Kakang iya kok menengi menawi mboten menapa menika naminipun pemimpin menika kedah ngginakaken ingkang satrepipun mengke menawi dadi pemimpin kok korupsi gedhe walate panutupe ngatur slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sing nonton tanggapan slamet to sak kabeh-kabehane wancine wis paripurna kabeh-kabeh padha slamet ampun lali golekane sinuwun iya Kakang Semar iki jaya-jaya wijayanti ados saka rubeda caket mring karahayon temah saged mbangun tresna kang sak temah dadi lara asmara enggak